kudu mbok jaga. Kabudayan ning desa Karangkadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngemungake wisata ingkang dumadi saka alam, nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karangkadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karangkadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit. Tas sepatu kok setapu. Lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang. Lah kuwi eneng pundhake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karangkadempel. Aja diya dinia, aja padha regejegan, tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine.